Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa, jumpa lagi bersama Mak Jum Channel. Pagi hari ini alah niti godhong brambang laras pemirsa. Niti godhong brambang sing laras-laras ngene iki. Sing laras ki sing wis cengkleh ki ngene iki. Sing wis cengkleh ngene iki digawaki. Dadi ketok ijo neh. Sing garing ki laras ki digawaki ketok ijo neh. Nah, brambang yahe niki anu to pemirsa. Nek rendeng niki nek dipetani godhonge sing bolong tipet petan kuwi mengke. Kelebonan kelebonan banyu akhirnya nak panas dadi nyonyot. Jadi mending aja dipetani diobat ae nak brambang rendeng iki nek urute. Ya aku tak nggowahi godhong garing. Mbah di sing ngobati. Aku sing nggowahi godhonge garing. Rata nak tanduran iki nak bulan ngene iki angel tenan pemirsa. Soale nak bulan loro iki tandurane paling angel bulan loro. Ngene iki sing paling angel karo walikan ngono kae. Paling amat sangat sulit tanamannya bawang merah itu kalau musim gini. Kalau di bulan 2 harus teliti, bawang merah itu harus teliti. Biaya kalah pemirsa ini bawang merah ki naname. Mbah di ngobati, tak sepele. Ki pari keri sak tekem. Urip ini. Tak sepilkan mbah di ngobati brambang, ngobati bawang merah tak sepilkan. Pakai bubuk, pakai bubuk. Jangan lupa kalau bawang merah musim hujan ini pakai bubuk. Juga racun, tapi bubuk itu harus ada kalau musim hujan. Nah, dan jangan lupa pungi inseknya bagus sekali. Pengobatan bawang merah itu tiap rampung hujan ngobat, ngepiur, ngobat, ngepiur, ngobat. Jika tiap hari hujan 2 hari sekali ngobate. Ini petani bawang merah ki sangune alah sangune jantenan pemirsa. Mental karo duit sangune petani bawang merah ki. Wis ora kaya biyen. Saiki iki brambang penyakit wis ungu-ungu pae ya alhamdulillah muga ae
dijauhkan dari hama. Semoga di puasa hari ke-9. Ya hari ke-9 puasa hari ke-9. Jadi ini rawan lodoh. Di musim bulan 2 ini rawan lodoh. Ndas gundul juga. Ndas gundul juga. Tapi alhamdulillah nih ndas gundul tak sisih no. Ini umur berapa berarti ki? Sekitar 25. Hampir 1 bulan ini umurnya. Kayak musuh bebuyutan petani bawang merah ki ya ndas gundul itu. Ndas gundul sing buaya nih ndas gundul. Ndas gundul itu ular. Pemirsa, ndas gundul itu ular. Ini kan ndas gundul tau. Gak ada rambutnya ndas gundul jenenge. Nanti sawang sinawang, petani bawang merah katanya enak. Oh enak sekali. Kalau mentong, oh enak sekali kalau mentong. Petani bawang merah itu. Tapi ya harus teliti. Ya harus teliti gini. Nah, sudah proses menyemprot berarti tuh kedah teliti, kudu teliti, harus teliti. Nah, iki Mak Jum channel penyemangatnya Mbah Di nek makarya. Gaya marga dasar anteng turjat mika luweh rupa kebak pengalem bono. Karo nyemprot karo diura-ura. Sri Tanjung bocah ayu saka gunung. Patih Sida Paksa Anandang Uyung. Sri Tanjung garwa Patih Sida Paksa luwih rupa kebak pengalem bono. Sila hati Romo ke taman asmara. Apus brontok nindakake angkara murka. Sida Paksa ngupati tumbaling praja. Ora ngerti yen arep diapusi. Sida Paksa duka yayah sinipi. Ora sronto Sri Tanjung dipateni. Ana getih gandane kok wangi. Metandani Sri Tanjung pancen suci. Ana banyu gandane kok wangi. Iku sejarahe kutha Banyuwangi. Ura-urane iki pemirsa. Niki brambang ki kawit cilik cower sangune ya wis insek. Fungisida. Wis pokoke sangune ya kuwi. Pupuke nak ya niki pupuke njaluk mahal. Pupuke njaluk multi, pemirsa. Nak brambang yen iki pupuke njaluk multi. Gak anggerto pupuk. Beda karo raya. Nak raya urea cik masuk. ZA masuk nak urea, nak raya. Raya ini bulan 6 itu loh pemirsa. Raya bulan 6. Kira-kira ya rampung panen nggih pemirsa. Nggih. Dadine wis bar ura-ura ngobati ning ura-ura nak ngobati Mbah Di tak sepilno winih pari pemirsa. Iki winih pari ya wis wah wis dhuwur winih pari iki. Iki nak nyebar winih pari tak ura-ura. Tak ura-ura mes merah hino. Wis merah hino sumirat bang ing wetan parane. Ndek kenane tak ura-ura ngono tak kayak konten ning TikTok dadine anu pine ya wis ijo
Semangka barang komplit iki pemirsa iki lho. Wene ijo. Wis karek nunggu hari per hari, hari per hari. Ya, iki parine seneng got ya wis kuning, semangkane ya wis kethok. Lho. Iki semangkane ya wis kethok. Dadine iki tenagane Emak Jum Channel wis aktivitas sawahe los-losan pemirsa. Dadi wis ngono donga-dinunga pinaringan sehat. Iki nyepil semangkane sing sukethok alhamdulillah. Wis terima kasih bagi pemirsa dimanapun Anda berada. Saling berdoa kita diberi kesehatan. Semoga saudara kita yang dilanda banjir semoga diparingi ketabahan hati, sabar, kuat. Wis muga nanti paringi pulih dalan rezeki sing saudara kita yang dilanda banjir di sana. Yus pokoknya di seluruh Indonesia Raya dari Sabang sampai Timur kita saling berdoa yang baik-baik saja dengan teman-teman semua. Wes terima kasih di Persani, terima kasih like, komen dan subscribe-nya. Lali aku pemirsa. Semoga pemirsa sehat pelan panjang Yuswa, mungkin penuh barokah diparingi rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Di puasa hari ke-9 ini semoga sehat selalu, lancar puasanya. Berkah barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dan ceria dari Mae. Ya, persiapan cemplong dikanggo raya. Persiapan cemplong kanggo raya kuwi.